Padahal Kanjeng Nabi ku nyenengi wong akeh, angger wong seneng. Pemenah sing kerabat-kerabate, wong-wong liyane ae Kanjeng Nabi ku menyintai. Lah nek dicintai ya kuwatir banget nek ngantek sesat, nek ngantek engko kesasane neraka barang ngono kuwi. Mulane Kanjeng Nabi sing amar ma'ruf nahi mungkar itu gak karu-karuan. Ngantek didhawuhi Gusti Allah innaka la tahdi man. Kowe ra iso memberi hidayah orang yang kamu cintai, tidak bisa. Sing bisa siapa? Gusti Allah. Walakin Allah yahdi ma yasha. Lah Gusti Allah sing iso, tapi Gusti Allah itu terserah Gusti Allah. Niku paman kula ora peduli. Gusti Allah itu maha semau gua. Pokoke sing tak karepno ya kuwi sing tak wae pituduh. Mane awake dhewe kudu syukure kudu gedhe. Pamane Kanjeng Nabi sing warke kaya Abu Lahab ya ora iso. Di elus ra iso di wis pokoke malah miso-miso. Padahal nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir duwene semua nang era karuan. Bangga-banggakno ning ngene tangga-tanggane. Mau diajak ponakane ra gelem. Capek padahal malah miso. Itu. Wajan itu termasuk salah satu cirine para nabi, para utusan, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bronto semangatnya untuk supaya umatnya iman itu. Mergo sing iso ndadekno wong iman iku Gusti Allah. Ora kok keinginannya rasul atau nabi. Tapi nabi itu terkhususnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak hanya melaksanakan tugasnya Kanjeng Nabi itu mendakwai orang supaya iman. Ya sudah, kalau sudah didakwai ndak iman, ndak mau iman ya sudah, pokoknya enggak gitu Kanjeng Nabi itu. Tapi ingin sekali yang didakwai itu mau iman. Oh ya. Itu yang disebut harisun alaikum. Terus pokoknya Kanjeng Nabi itu ingin berusaha sekuat tenaga. Arep bronto itu kherson itu sangat-sangat kepengin semua orang yang swarga kabeh bersama beliau. Ana wong sing dicintai beliau kok ora iman. Wah, susah ora karuan. Iku piye nek gak iman kok ning kono. Graji ndase piye kok. Susah. Nah Gusti Allah ndawuh bolak-balik. Ora iso. Wa ma aktsarun nasi walau kharasta bimumin. Kaya apapun keinginan kamu, brontomu kaya apa ora iso. Kanjeng Nabi itu sampai dilokno, kasarane dilokno mbek Gusti Allah. Iki memang sawang kon iman, ora iso. Enggak. Lebidane Kanjeng Nabi karo wong saiki sing petentengan kepengin meksa wong iman itu, nek Kanjeng Nabi karena kasih sayang. Jadi karena sayangnya jadi wah wis tenanan pokoknya. Kutuke kepengin wong iku iman. Lha iku dilokno karo Gusti Allah. Apa anta tukrihun nasa hatta takunu mu'minin? Aisyah ya. Nek saiki wong maksa-maksa mergo gedeng ora kok mergo cinta. Ila ghairi dzalik. Jadi beberapa ayat ini menunjukkan betapa Allah Ta'ala itu mengingatkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayak apapun keinginannya Kanjeng Rasul supaya semua orang terutama yang dikasih beliau itu masuk Islam, iman, tapi kalau Gusti Allah ndak ngesakne ya ndak bisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa sahihu fi tafsiril ayati wa ma qalahu al-imamul arif billah Asy-Syaikh Abdul Aziz Ad-Dabbagh radhiyallahu anhu. Utawi sing bener. Kemarin itu enggak disalahno kabeh karo mu'alif. Sing bener piye? Wasahihu utawi sing bener fi tafsiril ayati ing dalem tafsire ayat surat Najmil. Wa maqalahul imam iku barang qalahu kang ngendikake ing ma sapa al imamul arif billah. Imam sing arif billah biasanya disebut al arif billah itu kene cara kene ne wali al arif billah. Al arif billah Junaid al-Baghdadi, al arif billah Abdul Qadir Jailani, aku istilah al arif billah. Asy-Syaikh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ini juga disebut al arif billah radhiyallahu anhu. Apa kata beliau? Wa huwa utai maqalahu al-imam al-arif billah Asy-Syaikh Abdul Aziz Ad-Dabbagh iku innallaha subhanahu wa ta'ala ma arsala min rasulin wala ba'atsa nabiyyan minal anbiya ila ummatin minal umam illa wadzalika rasul yatamannal imana li ummati. Iki bakas wingi kae. Ketika orang banyak yang keliru menafsirkan ayat wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna al-qasaitanu fi umniyatihi. Tamanna dimaknani tala, dimaknani maca terus dadi keliru. Kanjeng Nabi maca wan najmi ila iku surat Najm afara'aytumul lata wal uzza wal manata tsalisata ukhra tilkal gharon sono mengucapkan tilkal ghoroniq al ula ya. Iku enggak bener, sing bener iki dawuhe Al-Arif billah Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Nusiri innallaha astune Gusti Allah Subhanahu wa taala iku ma arsala ora ngutus sapa Allah taala min rasulin ing seorang rasul pun. Punnya dari min itu. Nah arsala rasulan iku seorang rasul, tapi min rasulin seorang rasul pun. Allah tidak mengutus seorang rasul pun. Wala ba'asalan orang ngutus nabiyan ing nabi minal anbiya saking pira-pira nabi ila ummatin marang umat minal umami saking pira-pira umat illa wadzalika rasul. Kejaba mengkono-mengkono utusan mau iku ya tamannal iman, mengharap-harapkan al imana ing iman li ummatihi marang umate rasul ya. Jadi ramana ora dimaknani maca, nek dimaknani maca terus keliru kabeh. Kanjeng Nabi terus dikesankan maca ma'al qasaiton. Jadi tilkal ghoronik al ula wa inna syafa'ataha la turtaja. Itu bukan wahyu omongannya setan. Masa Kanjeng Nabi sampai keliru mengucapkan omongannya setan? Ini enggak. Jadi tamanna itu maknanya memang mengharap-harap. Tidak ada seorang nabi pun, utusan pun, kecuali selalu mempunyai harapan umatnya itu untuk pituduh.
illa badzalika rasul yatamannal iman li ummati, agar umat yang diajak itu mau iman. Berarti itu maknane. Lah nek wingi kan gak. Jarene iku Kanjeng Nabi terus getun kok ngantek ngucapake apa yang didiktekan oleh setan. Kanjeng Nabi terus getun terus prihatin terus dihibur mbek ayat iki kan gitu. Wa ma arsalnahu ora dhewean mbiyen utusan-utusan nabi-nabi mbiyen ya ngono. Tahu maca wahyu ku keliru. Apa anune setan. Itu kan wingi ngono. Betulnya ndak begitu ya. Sing makna dadi keliru iku mergo tamana dimaknani qiraah, dimaknani ta'ala ya. Maca. Amanah ya ngarep mengharapkan. Jadi setiap utusan, tidak ada seorang utusan pun yang tidak mengharapkan umatnya itu mau iman ketika diajak. Wa yuhabbibuhu lahum, andemenake sapa rasul hu ing iman lahum marang umate. Gimana supaya umatnya itu mau beriman. Wa yuraghibu fihi lan gelemake ya rasul fihi ing dalem iman. Wa yahrusulan bronto alaihi ing atas iman ghayatal khirsi. Sangat-sangat kepingin sekali umatnya itu iman. Wa yu'alijuhum lan mensiasati menggulawentah ya rasul ing umate alaihi ing atase iman asaddal mu'alajati kelawan sak banget-bangete mu'alaja. Apa mau aku maknani mu'alaja mau? Hah? Gulawentah, tenan atau gulawentah Nabi itu setengah mati. Tuh gimana caranya supaya umat itu pada iman? Wa min jumlatihim fi dzalika lan iku termasuk jumlahe para nabi para utusan fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono keinginan yang keras khirsun gelemake umate untuk iman. Nabi Yuna utai nabi kita dhewe sallallahu alaihi wasallam. Allazi qala lahu rabb kang ngendika lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu Nabi Yuna sallallahu alaihi wasallam sapa ar-rabbu Gusti Pangeran subhanahu wa taala fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Ini termasuk dalile ya. Ala mbok menawa-menawa sliramu Muhammad iku bakhi'un nafsaka nglarakake menyiksa nafsaka ing awak dhewe ira ala asarihim ing atase labet-labete wong-wong kuwi sing mbok harap-harapkan untuk iman. Ilam yu'minu lamun ora padha iman ya wong-wong kuwi bihadzal hadis kelawan iki hadis bakhiun nafsaka asafan awan menyayangkan ya Allah kok kaumku ngene kok gak paham. Kanjeng Nabi itu sama dengan utusan-utusan yang sebelum Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bronto atau keinginannya yang keras agar umatnya itu iman kabeh. Nanti swangking kanune Kanjeng Nabi itu yang brontone itu nanti didawi Gusti Allah nek andar tahum amlam tunzirhum la yu'minun barang tetep Kanjeng Nabi wes pokoke tak anu tak dakwah terus
Padahal si ngendikani Gusti Allah anzar tahu amlan tundirhum kok iku wis ra iso. Bapak-bapakno wis ra iso. Gak gelem iman. Kanjeng Nabi tetep. Ngantek Gusti Allah dawuh innaka la tahdi man ahbabta. Walakin Allah yahdi man yasha. Kowe ra iso ngei hidayah ngantek gelem iman wong sing mbok senengi. Innaka la tahdi man ahbabta. Padahal Kanjeng Nabi ku nyenengi wong akeh, angger wong seneng. Pemenah sing kerabat-kerabate, wong-wong liyane ae Kanjeng Nabi ku menyintai. Lah nek dicintai ya kuwatir banget nek ngantek sesat, nek ngantek engko kesasane neraka barang ngono kuwi. Mulane Kanjeng Nabi sing amar ma'ruf nahi mungkar itu gak karu-karuan. Ngantek didhawuhi Gusti Allah innaka la tahdi man. Kowe ra iso memberi hidayah orang yang kamu cintai, ndak bisa. Sing bisa sapa? Gusti Allah. Walakin Allah yahdi mayasa. Lah Gusti Allah sing iso, tapi Gusti Allah itu terserah Gusti Allah. Niku pamanku ora peduli. Gusti Allah itu maha semau gua. Pokoke sing tak karepno ya kuwi sing tak wae pituduh. Mane awake dhewe kudu syukure kudu gedhe. Pamane Kanjeng Nabi sing warke kaya Abu Lahab ya ora iso. Di elus ra iso di wis pokoke malah miso-miso. Padahal nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir duwene semua nang era karuan. Bangga-banggakno ning ngene tangga-tanggane. Mu diajak ponakane ra gelem. Jak apik padahal malah miso. Itu. Wajan itu termasuk salah satu cirine para nabi, para utusan, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bronto semangate untuk supaya umatnya iman itu disebutno niku ne dawuh sing wingi kuwi wa ma'arsalna min qablika sebelum kamu itu min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqasaiton. Ini penjelasan tafsir yang benar ini. Wa qala ta'ala wa ma aksarun nas walau kharasta mukminin. Kanora aksarun nas akeh manusa walau harasta lan senajan bronto pengen banget sih ora ana bama al aksarun nasi walau harus tapi mukminin padha iman kabeh ya mergo sing iso ndadekno wong iman iku Gusti Allah ora kok keinginannya rasul atau nabi. Tapi Nabi itu terkhususnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak hanya melaksanakan tugasnya Kanjeng Nabi itu mendakwai orang supaya iman. Ya sudah kalau sudah didakwai tidak mau iman ya sudah pokoknya enggak gitu Kanjeng Nabi itu. Tapi ingin sekali yang didakwai itu mau iman. Oh ya, itu yang disebut harisun alaikum. Terus pokoknya Kanjeng Nabi itu ingin berusaha sekuat tenaga. Harus beronto itu khersun itu sangat-sangat kepingin semua orang yang swarga kabeh bersama beliau. Ana wong sing dicintai beliau kok ora iman, wah susah ora karuan. Iku piye nek gak iman kok ning kono. Grajindase piye?
susah. Nah Gusti Allah dawuh bolak-balik. Ora iso. Wa ma aktsarun nasi walau kharasta bimumin. Kayak apapun keinginan kamu, brontomu kaya apa ora iso. Wa qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Mongko ana ta utahi sira iku meksa sira annasa ing wong-wong hatta yakunu singga ana ya nas ana iku mukminin ada iman kabeh. Kanjeng Nabi itu sampai dilokno kasarane dilokno mbek Gusti Allah. Iki memang wong kon iman la iso. Enggak. Lebih bedane Kanjeng Nabi karo wong saiki sing petentengan kepengin meksa wong iman itu nek Kanjeng Nabi karena kasih sayang. Jadi karena sayangnya jadi wah wis tenanan pokoknya. Kutuke kepengin wong iku iman. Lha iku dilokno karo Gusti Allah. Apa anta tukrihun nasa hatta takunu mu'minin? Aisyah ya. Nek saiki wong maksa-maksa mergo gething ora kok mergo cinta. Ila ghairi dzalik. Jadi beberapa ayat ini menunjukkan betapa Allah Ta'ala itu mengingatkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayak apapun keinginannya Kanjeng Rasul supaya semua orang terutama yang dikasih beliau itu masuk Islam, iman, tapi kalau Gusti Allah ndak ngesakne ya ndak bisa. Ila ghairi dzalik maring liyane mengkono-mengkono ayat mau minal ayatil mutadammina li hadzal makna termasuk ayat-ayat sing mengandung li hadzal makna kedua iki pengertian bahwa Kanjeng Nabi sendiri itu tidak bisa kayak apapun keinginan beliau itu untuk imannya umatnya itu ya pilihannya Gusti Allah tok sing dikesakno Gusti Allah tok. Jadi hidayah sampai orang itu iman itu hak prerogatif Gusti Allah. Itu yang saya selalu mengatakan kita ini perlu bersyukur. Itu kita itu 15 abad lahirnya sesudah Kanjeng Nabi. Kok iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ora menangi didakwai Kanjeng Nabi dhewe. Ya padahal ana sing biyen didakwai Kanjeng Nabi dhewe. Dengan kelembutannya Kanjeng Nabi, dengan kefasihannya Kanjeng Nabi, iku akeh sing dong meletot ora gelem kaya Abu Lahab barang Abu Jahal sampai turute. Nek mbok delok apa kurang cerdas? Cerdas Abu Jahal itu cerdas sekali. Ini itu setara dengan sahabat Umar. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sahabat Umar mbek Abu Jahal bareng-bareng musuh itu antek nyuwun ning Gusti Allah, nyuwun salah setunggal mohon Gusti antara Umarain, Amr Abu Jahal itu ambekan Umar bin Khattab. Gusti Allah milih Umar bin Khattab. Gimana ya nglethek ngono ae, nglethek ya ana yaene didakwahi menter ae gimana kok nglethek ngono ae maca surat Toha terus atine terus lumer itu kan ya jenenge hidayah kang Gusti Allah tok. Sumal ummatu tahtalifu mongko keri-keri utahi umat iku berbeda-beda ya umat. Kama qala ta'ala kaya dene dawuh sapa Allah taala
walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Kok begitu ya? Itu kesana Gusti Allah. Walakin angin tetapi ini ikhtalafu beda-beda umat manusia iku. Paminhum iku setengah saking manusia umat iku manutai wong amanah sing iman ya man. Tapi wa minhum lan iku setengah umat man kafaro utahe wong sing kufur ya man. Di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam padha-padha ngajak. Sing dijak itu kadang-kadang Taurat pemikirannya padha. Sahabat Umar ambekan sahabat Umar, sahabat Abu Bakar segala macam itu. Mereka kan setara. Abu Lahab, Abu Jahal itu Khalid bin Walid, Amr bin As. Cara cerdas-cerdasnya sampai turutnya padha lah. Tapi ada yang iman seperti sahabat Umar, sahabat Abu Bakar. Ada yang menentang seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Nah itu. Ada yang terlambat. Jadi bukan karena iki gak pati cerdas, iki cerdas, enggak. Jadi kecerdasan bukan suatu faktor yang membuat orang cepat iman. Nek ngono kan awake dhewe sing ora cerdas-cerdas iki ora iman. Ketika Khalid bin Walid dan Amr bin As sowan Kanjeng Nabi untuk menyatakan Islam syahadat, itu Kanjeng Nabi itu aku sudah mengharap-harapkan orang seperti kalian ini mesti ngerti ya kebenaran Islam itu. Ngono cerdas kok. Jadi kenapa baru setelah perang Uhud sakwise ngocar-ngacir pasukan Islam Khalid ningguni perang Uhud itu kan Khalid bin Walid itu panglima sayap kanan, Amr bin As sayap kiri, panglima tertingginya Abu Sufyan bin Harb. Ketika pasukan yang dhuwur bukit sing didhawuhi Kanjeng Nabi jangan meninggalkan posisi Mudi wancur nambahan Khalid bin Walid kocar-kacir umat Islam. Habis itu iki berdua ini Khalid bin Amr ini mendatangi Kanjeng Nabi untuk menyatakan iman. Ya iku piye jae? Abu Sufyan malah lebih belakangan lagi. Fathu Mekah beliau baru iman. Padahal sing marakno perang Badar ya ndekne. Perang Uhud ya ndekne. Perang-perang besar itu Abu Sufyan. Malah bojone Hindun itu sing ngongkosi wong kon mateni sahabat Hamzah. Wahsy itu ora perang, wis tugas mok siji tok mateni Hamzah. Kok dene perang ora mungkin dene iso mateni Hamzah. Mergo nek perang ora ngadep-adepan. Dene ora adep-adepan, ngintik kok ngguri. Sahabat Hamzah mrono iku ndekne kok nggurine. Gak ngono gak iso. Hindun akhirnya ya mlebu Islam tapi nguri-nguri. Jadi faminhum man amana wa minhum man kafara. Dan itu memang disekarep ya Gusti Allah. Aman sa'a fal yu'min Paman sa'a fayakfur. Silakan.
Fa amma man kafara faqad alqa ilai syaitonul wasawis alqadhihah. Iki tafsire. Jadi beda sekali dengan tafsir yang kemarin. Yang kemarin itu Kanjeng Nabi utusan sing diridu mbek setan itu. Sampai apa yang harus dibacakan keliru. Itu kan menyalahi akal sehat. Rasul kok keliru. Jadi iki keterangane. Fa amma man kafara ana dene umat sing kufur, mergo umat ana sing kufur ana sing iman. Faqat alqa ilaihi syaitan, monggo teman-teman nibakno ilaihi marang man kafara. Sapa asyaitanu setan nibakake alwasawisa ing reridu alqadhihah sing nyacat sing ngrusak fi risalati ing dalam risalah al mujibah qadhihah sing mujibah sing marakake li kufrihi marang kufure mangkafaro. Wa kadzal mukmin lan iku semono uga utahe wong sing mukmin man amana aidon halimane layakhlu ora sepi ya mukmin min wasawisa saking reridu setan li annaha lazimatun lil imani bil ghaib fil ghalib. Wasawis iku lazimah netepi lil imani marang iman bil ghaibi kelan perkara sing gaib fil ghalibi ing dalem kaprahe. Wa ing kana tahtalifu lan senajan ana ya wasawis iku tahtalifu beda-beda finnasi ing dalem manusa bil qillati kelawan sithik wal kasrati lan akeh wa bihasabil muta'alliqat lan kelawan seukur kaitan-kaitane kontek-konteknya. Jadi iki sing dimaksudno ning gone ayat wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqas syaitanu fi umniyatihi. Jadi mulai biyen ngantek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai keinginan supaya yang diajak umatnya itu mau iman. Ya, tapi setan selalu alqa itu selalu mengganggu. Sing diganggu sapa sing dijak itu lho, gak Kanjeng Nabi ini sing diganggu. Kanjeng Nabi itu maksum dijaga oleh Allah dari setan. Jadi sing dikai diridu setan itu ning ayat iku al-faitanu fi umniyatihi itu ning umate. Jadi keinginannya Kanjeng Nabi wong iki iman, tapi setan ngridu sehingga orang itu dibikin tidak iman. Sing dijak Kanjeng Nabi itu. Mulane umat Kanjeng Nabi lalu terpecah, ada yang iman, ada yang tidak. Padahal sama-sama diajak Kanjeng Nabi dengan cara yang sama. Dengan kehalusan, dengan argumen yang kuat dan seterusnya podo. Kok ada yang kufur, ada yang tidak. Kenapa? Mestinya keinginannya Kanjeng Nabi semuanya iman. Kenapa kok tidak? Karena ada setan ikut campur ngeridu mereka. Jangankan yang jadi kufur, ada yang sudah iman itu saja masih diridu. Kenapa? Karena di dalam keyakinan akidah sing disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu banyak akidah yang persoalan yang gaib.
swarga neraka gaib dina akhir gaib kabeh gaib. Iku setan di situ masuknya. Oh, ngono percaya iku piye ngono. Sehingga tidak hanya orang kafir tok sing kemudian goyah tidak iman, orang mukmin pun aidan la yahlu min wasawis. Karena itu sudah janjinya setan dan dulu pokoknya sudah janji karo Gusti Allah nek pokoknya anak putune Adam ini pokoknya tak ganggu. Karena dia meyakini sebab ini dilaknati Gusti Allah itu ya Adam, ya anak yang sing disasar. Nah, iya. Meskipun orang-orang orang mukmin yang diridu oleh setan itu juga tidak sama. Ana sing itu sithik ngono wis glempang ya ana. Ana sing dia harus mengeluarkan mengerahkan segala tenaga dan pikiran setan itu untuk ngeridu. Nah, jangan heran kalau sekarang ada orang Muslim tapi kok genemane kok elek, kok kaya wong ora duwe iman. Itu pancen setan itu juga ganggu orang-orang yang iman, bukan hanya yang kafir tok. Al mukmin aidan la yahlu min wasawisa. Meskipun tentu saja berbeda dengan yang lain, karena orang yang mukmin itu dia juga punya malaikat yang mendampingi itu, yang suatu saat bisa bareng-bareng menolak bisikan dan gangguannya setan. Wa idza taqarrara hadza, tatkalane terbukti apa hadza ini sudah nyata bahwa maknanya seperti itu, bahwa setiap utusan Nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad juga begitu. Pa makna tamanna mongko utahe maknane tamanna iku annahu yatamannal imana li ummati. Jadi ora sing kaya wingi dan itu tafsir banyak sekali. Wingi tak kandakno tafsir itu yang terkenal yang tafsir populer itu banyak yang tamanna ini dimaknani moco. Sehingga tafsir Ibris yang ngambilnya juga dari tafsir-tafsir itu, tafsir baku itu ya melok muni maca nek mbok delok ning Ibris itu tamanna lan maca. Padahal ning kene dibuktikan oleh mu'alif bahwa mu'alif mengambil dari Syekh Abdul Aziz tadi itu Al-Dabbagh bahwa maknane tamanna itu annahu yatamannal iman li ummati. Annahu setuhune apa rasul apa nabi sebelum Kanjeng Nabi termasuk Kanjeng Nabi dhewe iku berkeinginan ya tamanna al imana ing iman li ummati kanggo umate. Bahkan ingin semua umat ini iman kan gitu. Wa yajibu wa yuhibbu annahu yatamanna iman li ummatihi wa yuhibbu lan demen ya Kanjeng Nabi dan nabi-nabi utusan-utusan sebelumnya. Demen lahum kanggo umate. Demen apa? Demen al khaira ing kebagusan warus dalan bener wasolahalan patut wan najahalan sukses. Nek orang ngono ora utusan. Utusan itu sangat mengharapkan umatnya iman. Kalau bisa iman kabeh. Seneng nek umate padha bahagia kabeh. Ning swarga kabeh, patut kabeh, sukses kabeh. Pemimpin mesti ning ngono kuwi. Cuma
fahadhi umniyatu kulli rasulin wa nabiyyin mongko utawi iki iman kebaikan, kebenaran, kepatutan, kesuksesan, semua itu adalah umniyatu kulli rasulin, merupakan harapannya setiap utusan wa nabiyin lan nabi. Itu tafsir ayat wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin ya illa tamanna ya wa ilqa'u syaitan fiha yakunu bima yulqi fi qulubi ummatid dakwah. Ninggune ayat mong alqas syaitanu fi umniyatihi wa ilqa'u syaitan utawi anggone nibake setan fiha ing dalem umniyah mau iku yakunu ana apa ilqa'u syaitan bima kanthi barang yulkihi sing nibakna ya setan ing ma fi qulubi ummatid dakwah ing dalem ati-atine umat sing didakwahi. Apa sing mayulkihi iki? Bayane minal wasawisi nyatane ridu al mujibati sing iso marakake likufri ba'dihim marang kufure sebagian umaten. Wa yarhamullah al mukminin lan rahmati sapa Allah al mukminin ing wong-wong sing padha iman. Fayan sahu zalika mongko busek sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono wasawis mingkulubim saking ati-atine wong-wong mukmin. Jadi nek Kanjeng Nabi Muhammad padha karo nabi-nabi lan utusan sing dhisik-dhisik itu kepingine ya kabeh umate padha iman. Tapi terus setan itu sing ngalang-alangi orang-orang yang didakwahi Kanjeng Nabi lan nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi iku diridu karo setan. Mane ana sing gak iman bareng. Ana sing imane tipis. Tapi Gusti Allah taala itu kasih sayang karo wong-wong sing iman. Mulane apa yang diperbuat setan disikat karo Gusti Allah. Ayan sahu zalika min qulubihim. Wa yuhkim lan mermardekake apa ngukuhake sapa Allah fiha ing dalem ayat mau al ayatid dalah ing tanda-tanda kang nuduhake alal wahdaniyati ing atase keesaane Allah wa risalati lan risalahe sing diasta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yabqa dzalika azza wa jalla fi qulubil munafiqin wal kafirin liyaftatinu bihi. Pan tetep apa zalika mengkono mau wayuki lan netepake sapa Allah azza wa jalla zalika ing mengkono mau fi qulubil munafiqin ing dalem ati-atine wong munafik wal kafirin lan wong-wong kafir liyaftatinu bi supaya kepitnah ya munafikin lan kafirin bihi kelawan zalik. Jadi apa yang ditibakno setan berupa wasawis itu, ridu itu kemudian mempengaruhi umat yang didakwahi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono sing kemudian 12 jadi kufur, tapi ono sing tetap iman tapi tetap diganggu karo apa setan itu saya tetap
Nah, ini kan mengganggu juga umniatur Rasul. Harapannya Rasul ini orang iman semua, karena setan ini tidak semua. Ana sing iman, ana sing kufur, malah ana sing imbo-imbo iman, sing munafik itu. Ya. Fakharaja min hadza annal wasawisa tulqa awalan fi qulubil fariqaini ma'an ghaira annaha la tadumu alal mu'minin wa tadumu alal kafirin. Iki sampai di sini dawe Syekhul Arif Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Ini keterangan yang oleh mu'alif dianggap benar, ini keterangannya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ini. Fakharaja mongko dikecualikan metu min hadza saking iki. Fakharaja min hadza apa annal wasawisa setuhune reridu-reridune setan. Tulko iku ditibakake awalan ning dalam pertama kaline fi qulubil fariqaini ing dalem ati-atine dua kelompok ini, baik yang kafirin maupun mukminin. Ma'an bebarengan. Dua-duanya diridu wek setan. Ghairu annaha mung wae setuhune awasawis iku latadumu ora terus menerus, ora langgeng ya wasawis alal mukminin ing atase wong-wong mukmin, tapi watadumu lan terus langgeng ya wasawis alal kafirin ing atase wong-wong kafir. Ya. Jadi ada kelompok umat yang didakwai itu ada dua tadi itu. Ada yang man amana, ada yang mangkafaro. Semuanya ini, dua-duanya ini diridu setan kabeh. Diridu setan kabeh. Cuma bedane nek sing wong mukmin ini tidak terus gangguannya setan. Kenapa? Karena orang mukmin mempunyai senjata banyak sekali. Dia punya zikir, punya sholat, punya wiridan, punya hal-hal yang bisa menolak wasawis setan itu. Sementara orang kafir tidak punya itu. Sehingga reriduning setan terus permanen. Orang kafir jadi angel, dia mau jadi baik angel, mereka permanen. Wasawisnya setan itu kepada mereka terus. Wong mukmin bisa hilang sama sekali. Bisa kalau datang ditolak, datang tolak. Kadang-kadang orangnya katut, diridu terus katut, kadang-kadang enggak itu. Orang mukmin itu. Tapi orang kafir terus teluk terus itu. Fahadza ma yata'allaqu bi tafsiril ayatil karimah. Utawi iki ku ma yata'allaqu barang kang berhubungan ya ma bi tafsiril ayatil karimah kelawan ayat sing mulya wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna al-qasaitan al ayah terusin. Wa amma kissatul gharanik ana dene cerita tentang kisahnya burung gharanik mitos iku fa inna qissatun batilah mongko sedune kissatul gharanik iku kisah sing tidak benar. Baik naklan wa aklan, secara nakal ataupun aklan. Nakal itu dalil sing ana nase, akal itu sing cara logika. Tidak ada benarnya sama sekali, batil.
Goronik iki. Jenenge sing dienggo ae goronik. Goronik itu burung mitos. Tilkal goronikul ula. Ya, sing ya. Wa inna syafa'ataha la turtaja. Itu batal sama sekali, enggak benar. Meskipun kadung banyak mufasir-mufasir yang menggunakan itu. Dalil naklinya apa? Kalau itu batil, tidak benar. Goronik itu. Amma naklan, ana dini secara nakli, fa inna hadisun lam yukhriju ahadun min ahli syikhah. Ini cara nakal. Setuhune hadis tentang Kisratul Ghoronik iku hadisun hadis lam yukhrijhu sing ora ngetokake ing hadis sapa akadun seorang pun min ahli syikhati saking ahli syikhah. Muhaddis sing sahih kaya Imam Bukhari, Imam Muslim tak terus itu tidak ada satupun yang meriwayatkan hadis ini, tidak ada. Wala rawahu siqah lan orang riwayatake hadis tentang Kisratul Ghoronik iku sapa siqatun, orang yang bisa dipercaya. Jadi ning gone ilmu hadis itu hadis-hadis yang bisa dipercaya itu ya harus keluar dari yang siqah, yang bisa dipercaya. Karena itu nanti akan dijadikan hukum barang. Dan ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau sahabat jelas dia tahu apa yang didhawuhna Kanjeng Nabi, apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Tapi tabiin enggak. Tabiin tahunya dari sahabat. Tabiin tambah ngertinya dia harus dari tabiin tahunya itu. Sampai ke bawah itu sampai Imam Bukhari. Jadi ngambilnya sampai diyakini ini dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada kriteria tertentu yang itu di dalam ilmu hadis, rijalul hadis itu biografi dan masing-masing orang yang menceritakan ini dari ini sampai dengan Kanjeng Nabi itu teliti sekali. Jadi kalau ini orang ini dalam biografinya itu tidak termasuk siqah, dipercaya ya sudah diabaikan saja. Meskipun dia bilang ini hadis tapi turut. Nah ini hadis tentang kisah Ghoronik tidak ada siqah satupun bisa nadin salimin kelawan sanad yang sehat yang selamat, mutasilin yang mutasil itu dari guru ke guru dari tabiin sahabat Kanjeng Nabi mutasil. Ono sing gotang orang itu ning gone ilmu hadis itu semua orang dipelajari ning gone rijalul hadis. Fulan ini lahirnya kapan? Kemudian fulan ini lahirnya kapan? Cocok enggak kalau diberitahu ini mendengar dari ini? Wah, enggak cocok, ini baru lahir ini lahirnya sudah lama. Tolak. Jadi betul-betul dalam penerimaan hadis itu cermat sekali. Jadi kayak Kisratul Ghoronik itu kadang-kadang orang tidak melihat ini jane ana sanate sing mutasil apa enggak, sehat atau enggak. Karena tidak, wala rawahu siqatun bisa nadin salimin mutasilin ndak ada.
wa inna ma'aula abihi wa bimislihi al mufassirun angin kustine nyenengake bihi kelawan hadis sing ngene iki wa bimisli lan sepadane hadis ngene iki sapa al mufassirun mufassir wal muakhirun lan sejarawan al muliuna bikulli gharibin kang padha seneng condong bikulli gharibin kelawan saben-saben sing gharib sing aneh-aneh. Jadi itu kecenderungan ya. Aula yulu ila itu kecenderungan. Ada orang-orang sejarawan mufassir yang kecenderungannya itu memang cari yang sensasi. Sing aneh-aneh ngono. Iku kan seneng. Wah, ana cerita kok aneh ngono. Ya, ceritanya mesti mengagumkan orang-orang. Jadi padahal tidak ada sandarannya yang bisa dipercayakan. Ya karena kecenderungan mufassirin dan mu'arikhin yang ingin sesuatu yang unik gitu. Wal mutalaqifuna minas sukhuf. Yang talaquf itu menyimpang-nyimpangkan minas sukhufi, dicampur adukkan minas sukhufi kula sahihin wasakin. Dalam lembaran-lembarannya mutalaqifun mencampur adukkan kula sahihin ing saben-saben sing sahih wasakimin lan sing lara, sing sehat dan yang sakit. Ya, karena menggunakan istilah sahih itu maknanya sehat, waliane sakim sakit, campur adukkan. Tidak ada yang bisa dicekal ini. Maksud ini yang yang dalile sing nakli ya. Jadi tidak ada hadis satupun yang dikeluarkan oleh ahli sikhah. Dalam hadis Qissatul Gharanik gitu. Goleki mbok teliti ndak ada. Hadisnya yang sahih ndak ada. Wa sadaqal qadi Bakar bin Ala al-Maliki haitsu qala bener sapa al-Qadi Bakr ibn al-Ala al-Maliki haitsu qala di mana beliau berkata sekiranya dawuh sapa al-Qadi Bakr laqad buliyan nasu bi ba'di ahli al-ahwa wa tafsir. Teman-teman kena dicoba sapa anas wong-wong termasuk kita banyak yang kecoba. Bi ba'di ahli al-ahwa kelawan sementara ahli hawa nafsu wa tafsir lan tafsir. Yang dimaksud yaitu mufassirin mu'arrikhun sing muliuna bi kulli ghairibin mau. Wa ta'allaqa bidzalika lan gondelan bidzalika kelawan mengkono-mengkono apa yang dilakukan ahlul ahwa wa tafsir sapa al mulhidun orang-orang yang mulhid. Orang mulhid itu ya nek zaman kuno ya kafir itu, mulhid itu orang ateis, orang yang tidak bertuhan. Ma'adha fi naqlati sartane lemahnya penukilane zalik wattirabi riwayati lan kacaunya riwayat zalik wangkitai isnadi lan terputusnya penyandarane zalik terputus mestine kowe nek terus itu musalsal. Jadi aku dari guruku dari gurunya sampai tabiin sampai sahabat sampai kanjeng Nabi gitu. Ini ada yang terputus. Nggak lewat tabiin jujur sahabat. Nggak bisa. Dalam ilmu hadis ditolak itu. Waktilafi kalimatihi lan berbedane kalimat-kalimatnya. Kalau itu benar, valid,
itu tidak kacau riwayatnya, tidak terputus isnadnya, tidak berbeda-beda redaksi ini. Iki gak wis riwayate kacau, sanate terputus, kalimate berbeda-beda. Faqailun yaqul innahu fi shalat. Ini buktine. Engko ana sing ngomong yaqulu sing ngucap ya qail innahu fi shalat. Kanjeng Nabi muni apa dalile ngendika tilkal gharanik iku mau fi shalat. Riwayat ana sing muni fi shalat. Wa akhar tai qail yang lain yaqulu ngucap qolaha waqad asabathu sinatun. Yang lain mengatakan kapan Kanjeng Nabi maca tilkal gharanikul ula wa inna syafa'atur taja itu kapan? Sitoke muni nalika salat. Sing liyane muni qolaha waqad asabathu sinatun. Ngucapake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing iku mau tilkal gharanikul waqat asobatku kali ngeneki ing Kanjeng Nabi apa sinatun ngantuk. Ana sing kandha pas ngantuk terus Kanjeng Nabi maca tilkal gharanik. Oh itu sitoke mau muni sing bener sing ndi? Apa nalika salat apa nalika ngantuk? Iku lho tilkal gharanikul ula. Wa inna syafa'ataha la turtaja itu loh. Wa akhar lan qail yang lain yaqulu ngucap ya akhar bal hadatsa nafsu fiha. Balik hadatsa nafsu ngomongi karo Kanjeng Nabi ngendikani nafsu ing awak dhewe ne Kanjeng Nabi fiha ing dalem nalika salat. Wa akhara tai qail liyane yaqulu ngucap ya akhir inna syaitan qalaha ala lisanihi. Iki sing bener sing endi? Jarene sitoke muni Kanjeng Nabi ngendikani awake dhewe. Kaya ngremeng ngono. Lah iki ana sing liyane muni inna syaitan asatune syaitan iku qalaha ngomongno ya setan ha ing iku mau tilkal gharanikul ula wa inna syafa'ataha la turtajaiku ala lisani ing atase lisane Kanjeng Nabi. Jadi setan mengendarai lisane Kanjeng Nabi terus muni ngono. Iki qail yang lain. Wa innan nabiyya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma aradaha bareng mengutarakan ya Kanjeng Nabi ha ing tilkal gharanikul ula wa inna syafa'ataha la turtaja mau ala Jibril ing atase Jibril kala ngendika sapa Jibril maha kadza aqra'tuka ora ngono iku aqra'tuka macakno sapa ingsun ka ing sira. Iki jarene salah satu yang bicara tentang hadis gharanik itu. Jarene ketika disampaikan malaikat Jibril Mansari, "Loh, bukan itu yang saya bacakan kepadamu." Jarene qail yang satu. Wa akharu liyane yaqulu ngucap sapa akhar, "Bal a'lamuhum syaitan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'aha." Balik merohake ing wong-wong sapa setan anan nabi ing sedune Kanjeng Nabi alaihi salam qara'aha maosake ya Kanjeng Nabi ing tilkal gharanik iku mau ana nek sing sitoke muni nek Kanjeng Nabi ku wis disampaikno mbekan malaikat Jibril, malaikat Jibril ora ngono, aku macakno ning awakmu ngono. Sitoke leh muni sitoke ora. Jadi setan itu memberitahukan kepada orang-orang seolah-olah Kanjeng Nabi yang baca itu.
Padahal sebetulnya setan sing ngomong. Kan beda memang. Falamma balaghon nabi bareng tumeka an-nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa zalika mengkono-mengkono mau qala wallahi ma hakaza unzilat. Kanjeng Nabi ngendika ma hakaza ora kaya mengkono mau unzilat diturunake apa ayat ono ila ghairi dzalik tumekane mengkono liyane mengkono-mengkono kabeh mau menikhtilafir ruwat saking berbeda-bedane rawi-rawi ini. Jadi kacau, rancu. Ini sebetulnya kalau orang cerdas, orang mau berpikir panjang, sudah bisa menolak itu kisah itu. Tapi mbah piye kok mufasir kita itu banyak yang tetap menggunakan itu. Sing maknane ta'ala itu, maknane maca itu. Waman khukiyat hadhil hikayatu anhu utawi wong khukiyat kang den hikayatake apa hadhil hikayatu iki hikayat horonik iki anhu saking man minal mufassirin saking mufasir wa tabiin lan tabiin iku lam yusnidha akhadun minhu ora nyandarake ya man hukiyat sapa akhadun wong suci minhum saking mufassirin lan tabiin wala rafa'ah lan ora ngunggahake ya ahad ha ing hadhil hikayah ila sahibin marang sahabat wa aksarut turuk fiha dhaifah wahiyah lan akeh-akeh dalan fiha ing dalem kisah horonik iku dhaifatun lemah wahiyatun tur wempreh banget lemahnya. Jadi semua dari mufasir yang menceritakan menceritakan kisah horonik itu tidak ada yang sampai ke sahabat yang mandek ning tabiin. Ya gimana wong itu cerita zaman Kanjeng Nabi ya. Sing mestinya harus ngerti jelasno tentang itu kan Kanjeng Nabi. Enggak mandeke hadis tekan gene tabiin. Tabiin itu muridnya sahabat. Nah itu kejadiannya zaman Kanjeng Nabi. Gimana tabiin bisa menceritakan itu tanpa melewati sahabat? Nggak bisa. Seperti kita itu mendapat dari mana kita itu jaraknya? Mesti kita dari ulama-ulama sebelum kita. Ulama sebelum kita dengar dari sebelumnya sampai ke tabiin sampai ke sahabat, sampai baru Kanjeng Nabi. Ini enggak ada. Loh itu ada yang mengatakan sampai sahabat, tapi itu dhaifah semua, wahiyah, enggak bisa dijadikan hujjah. Karena ada rawi sanad yang bisa diambil hujjah itu ada kriterianya sendiri, tidak sembarang orang. Ninggune ilmu rijalul hadis itu ada orang-orang yang dicoret merah ini nggak bisa diterima hadisnya ini Pak. Kalau disebut dhaifah itu nggak jelas. Nah ya. Itu secara nakli. Dari secara nakli tertolak itu kisah horonik itu. Karena nggak jelas. Kalau memang ada jelas sanadnya sampai sahabat itu baru kita bisa pertimbangkan. Tapi kalau sampai sahabat saja tidak, ya kita abaikan saja. Wa amma aklan secara akal wallahu alam.